Sipan kok ganteng kok kene. Wah. Kayak putih ngono. Oh pucet to tak kira. Matur nuwun lho Mbak Mary. Nggih sami-sami. Nah, Kula nggih matur sembah nuwun. Ngene iki batine Mbak Mary gawe aku wis bar. Wis bar. Mboten, mengke kula tunggone sampai jam 6. Lho mboten lho nek wonten acara benjing nderekke lho kula. Sampeyan melu aku. Lho mboten mesti nderekaken tindak. Yo dibarno sik to kula gek melu aku. Iki sinden-sinden Asta Brata iki mung nganggur tenan iki mau. Ya tampil kira nonton wayang kok gelungan, guys. Mbak Pesek. Gamelane kuno ya. Kuno. Jumeneng Mbak Pesek supaya otot-otot di kaki mengalir. Otot maksudnya aliran darahnya. Aku mau gak kon ngadeg. Lah jenengan iki goro-goro. Lah jenengan dijak pisan kok kaya anak tiri. Elo mesti ngono kuwi lho. Mesti limbukan mau wis sak lose lho. Masa mang dudu aku mang widodari. Nek kurang los benjang injing kula ladeni. Ah tenane lho Mas Petro. Kula pur sikil kiwa jenengan. Mbak Pesek jumeneng. Wah, luar biasa. Lagi jumeneng. Lah, wilujeng enjing Mbak Sri Wahyuni. Sugeng enjing, Mas. Luar biasa. Kini ya sak letingku, sak angkatanku niki. Kakek ning ndi Mbak Yu? Wonten Boyolali, Mas. Waduh men to. Nggih no. Aku ning Tulungagung wis cuwapek kok. Tebih jenengan, Nak. Mosok ning Boyolali. Nggih. Luar biasa. Semester minggah semester 7. 7. Yo saiki nembang. Niki sing izin Dik Sinta niki izin. Mergi lagi masuk UNESA. Kok nesu ta Mbak Mary? Oke. Jejerono to Dik Victor. Iki Dik Sinta izin karo Mas Wafa. Dilalah kersane ngalah iki sing beduk sakniki niku Mas Didik niku selalu membantu aku pas kahanan kepepet. Jadi aku karo Mas Didik kaya utang getih ngono gitu. Iki lho. Lho niku lho seksine sing bunang niku nggih bantu kula ujian pembawaan. Ujian pembawaan niku Mas Didik niku mboten bantu kula jane. Lewatian sing ngendang sanes ngaten. Lewatian ping 3 ping 4 ngaten. Lah kok pas hari denge sing ngendang kebanan. Meledos bane. Aku matane aku. Nah ya. Nah, terus Mas Didik tak telepon. Aku arep mapan turu bar nyapa. Mas aku njaluk bantuanmu aku. Ujian tadi. Wong gugah turu nggo bantu ujian tenan to. Selamat. Mate. Kabor lho Dekan. Oh, piye? Gendenge kabor. Kabor munggahe Sekar Lesah. Ujian pembawaan. Ya nembang, Mbak. Mong libuane duandu tok lho. Mas aku. Kok kurang itu, Mas? Lah iya, sing gara-gara ki raga-raga rasa. Wis monggo merdeka mawon Mbak Sri. Melatiri nonce, Mas. Wah, iki. Melatiri nonce langgam. Pelok enung, Mas. Gentiri muni. Mbah sabun gambange muni. Oh anu jembeng isi ter. Nggih.
Kecing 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 kecing. Ayo melatih rinence, katur para netizen ingkang wonten YouTube ingkang tasih mantau, mbuh ki pira penontone sian. Langsung mawon nggih Mas. Langsung ndak apa-apa. Dangdut itu Mas aku tak. Mangga. Lakae wis mrene nyangking kembang malatiri nonce tondo yakti tatepeka saguhane nuli masrahake tak tampa nut lidi kalung saya tresna tak sawangka Inguni prasetya tenet tiakinggang kang sarekma wis bisa gawe rasa Luar biasa. Terus iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding pangajabku
iso menghayati kaya ngono kuwi. Dasare ya Mbak Sri Wahyuni iki akhir-akhir iki status WA-ne iki berbunga-bunga kok. Mboten Mas. Kok iso mboten lho aku delok lho. Jane ndelok statuse kanca-kanca aku jane yo pengen lho. Ning Karo Mbak Mary. kok iso gak resiko ning lho. Ndak anu no kok. Kok iso gak resiko niku napa? Gak resiko napa? Gak resiko napa kecar teng udel. Wah lanjut. Yo. Wong edan. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding pangajapku aselah terus sengkal Matur nuwun. Luar biasa. Jadi Mbak Sri niki kuliahe nggih srewegep. Nggih. Nggih sregep. Nggih. Heeh. Sami kalian kula. Nek mboten pitados niku sampeyan takonke kalih Mas Hirman niku sing biyen sakos kalih kula niku. Nggih ta. Angger sandal niku pun kula lebet ning jero. Sandal pun kula lebet ning jero kamar niku kula niku sinau. Ngoten. Iya. Luar biasa. Yo Mbak Niken. Ayo jumeneng spoti yo ben ketok regeng. Ayo. Spoti. Jumeneng. Luar biasa. Ngaten mawon, singkat padat. Wis jan kaya wis ki gara-gara Mbak Mary mangan jeruk. Kan aja nek kan cerite. Wilu jengenjing Dik Niken. Seneng enjing Mas Dalang. Masih belum ngantuk toh? Alhamdulillah derek. Besok pagi ada PY enggak? Besok pagi sekolah. Oh, sekolah ding lali aku iya ding. Dalu ada PY? Benjing. Mboten. Oh, mboten. Dalu wonten. Teng Campur sari teng kene Pleman. Kediri. Nggih. Wah, ya wis sakniki iki permintaan. Ya niki iki gemati kudu metu iki. Wis digarap Pak Markaban ya Ramadan niku terus udah Niki ciptaane sinten? Sing Bonang. Nah, Mas Hirman niku. Ciptaane Wasis kok jenengan. niku hebat luar biasa. Pun siap Pak Markaban. Iki sing nonton wis seragam lho malah sing nonton. Seragam abang. Abang karo ijo. Heeh. Niki jenengan sengaja bengek-bengekne ngoten apa pripun? Piye to? Piye? Lah mau yo acarane padat tenan lho. Lho mboten, kudune iki ciptaane dhewe iki malah ditampilke awal. ngoten Mau lho, Mas. ngladeni Bu Lurah, ngladeni Ya bal Bu Lurah to. Ibu PKK pekekek. Itu. Streaming lah Mas. Nggih, luar biasa. Kakak pekeke. Ibu PKK luar biasa, manut-manut. Yo, monggo Pak. Segur kene tok.
Besok nek longgar karo digoleki gamelane. Eling nalika weruh sliramu aku sumo ayu pujaan atiku alah anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku salah nek nyekel dong suci sarta ada tulus sing janji endah rinake sajroning ati Nimas ojo benjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga ati iki kemati mring padeka Nimas ojo benjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas sawiji Asik. Mas Akbar Syahalam ayo oh iya los wae nek karo aku ayo aku arep piyene yo los eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnane suci Mlaku rono. sarta uga Sik, nyantol. tulus sing janji Kene wae. endah rinake sajroning ati Nimas ojo mlenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring padeka Nimas ojo mlenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas sawiji
ngadeg lo. Nyapa? Dagel no. Weh. Satu lagu lagi. Satu lagu lagi menapa Dik Niken? Duet neh no. Apa ki duet sing karo gamelan ngono lho. Oh, mbek gamelan. Apa ya? Apa request dari anak-anak? Bayu. Oh, nganu Mas. Apa? Mister Mendem. Ayo wis ya. Oh, nganu Mas, cokro kembang. Aja Mister Mentem. Iki ndak genah iki. Mbak Markaban. Rong anu, heeh. Hah? Sik nguyuh kabeh. Ya wis nggih saeneke ae. Saeneke Mister Mentem. Hah? Oh, kendangnya mriki mawon nggih. Mister Mentem, Kon ngendangi ki lho, Victor ki lho. Ini pelecehan. Monggo. Yo! Mau wis Mas Akbar nakal.
Wah, Terima kasih Mas. terima kasih, Akbar. terima kasih. Niku kula sampun anu niki, napa niku? Mendem, Mas. Mbah Saban niku pun ngaten kula. Iki wis jam 3 ngono lho maksudnya. Ngelingne, mesti ngelingne kok dak. Nek wis jam 3 mesti ngelingke ngono, heeh. Makasih ya Dek Niken, selamat berjumpa Siap, lagi siap, di lain siap. waktu. Oke, Mas. Heeh. Lho, iki jam 3 punjul pirang menit iki ya. Yo, Wahyu Mustika Jati ditutukne slendro. Ah, yo.